Sulamul Munajjah. Bismillahirrahmanirrahim. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din. Al-ayat. Falaula mongko mbok yo ngene ya. Falaula mongko mbok yo nafara padha lelungan minggu lifirqatin saking saben-saben golongan minhum saking kaum apa ta'ifatun golongan liyatafaqahu supaya padha belajar sapa ta'ifah fiddin ing dalem masalah agama. Hendaklah setiap golongan dari setiap kaum perwakilan delegasi itu berangkat untuk mencari ilmu guna liyatafaqahu fiddin, memahami masalah agama. Jadi jenengan memiliki delegasi dari setiap tempat tinggal masing-masing. Supaya apa? Bisa menjawab permasalahan kaum masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullah ta'ala wa atama naf'a bihi wa bi ulumihi fid-dharain amin. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Alama ing atase perkara fataha kang buka sapa Allah min bayani ma fataha min ilhamihi saking oleh paring weruhi Allah. Ilham itu adalah kaweruh saking Allah. Jadi yang awalnya tidak tahu kemudian oleh Allah diberi pengetahuan, itu jenenge ilham, kaweruh. Alhamdulillah, segala puji lillah milik Allah ala ma fataha, atas apa yang telah Allah buka. Apa min ilhamihi, dari ilhamnya. Wa waffaqana lan paring pitulung nyocoki. Wa waffaqana lan paring pitulung sapa Allah na ing kita, dan Allah telah memberikan pertolongan kepada kita bil tauhidihi maring nyuwiciake Allah, untuk mengesahkan Allah. Gak sembarangan wong diparingi kekuatan, diparingi pitulung iso bertauhid. Apa maneh wa ta'atihi lan taat ing Allah, bisa melaksanakan ketaatan kepada Allah. Titik. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun ing an setune kelakuan. Titik telu, bahwasanya dhamir sya'an iku la ilaha illallah, pangeran kang hak den sembah sing bener ya. Ojo diartekno apa sing biyen la ilaha illallah, pangeran kang wajib disembah. Berarti ana pangeran sing sunah disembah. Ya salah ya. La ilaha illallah, pangeran kang hak den sembah. Berarti selain Allah batil. La ilaha illallah, pangeran kang hak dan sembah iku maujud illallahu, kejaba Allah. Dan saya bersaksi bahwasanya tiadalah Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Syahadatan kelawan persaksian, dengan persaksian tatakaffalu kang nanggung apa syahadah bibulughil marami, kelawan tumeka pira-pira perkara, yang mana dengan syahadat itu tertanggungkanlah tujuan-tujuan yang utama. Apa? Gara-gara wong iso maca syahadat, dikne iso diarani muslim. Gara-gara syahadat dikne mati iso mlebu swarga. Masa dek jero atine iman tapi durung dek lesane ikrar, meskipun mati belum bisa dipastikan masuk surga. Wa asyhadu lan nyaksani sapa ingsun ing anna satune Muhammad dan Muhammad iku abduhu kawulane Allah
wa rasuluhu lan utusane Allah. Rupane Muhammad iku khairuman luweh bagus-baguse wong ufidha kang den luberake. Ufidha kang den luberake, yang diluberkan. Oh, bahasa Indonesiane diluberkan, dilimpahkan. Ufidha kang den luberake apa alaihi ing atase man. Wa afadalan ngeluberake. Kalau tadi mabni maf'ul, sekarang mabni fa'il. Wa afadalan ngeluberake sapa man ala khawasi ummatihi ing atase pira-pira khususe umate Nabi ghayatil ikrami ing katoke kemuliaan. Saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu hamba Allah, utusan Allah, dan sebaik-baik orang yang dilimpahkan kemuliaan, dan Nabi Muhammad pula yang melimpahkan kepada umatnya kemuliaan. Wah, apa mulia banget Nabi Muhammad ini mulia. Wis dimulyakno iso ngemulyakno ya. Sallallahu mugi pare rahmat taklim sapa Allah wa sallam lan paring slamet sapa Allah ala sayyidina ing atase bendara kita nyatani sayyidina Muhammadin Nabi Muhammad sayyidil abrari kang dadi bendarane wong-wong kang bagus. Ya, wong sing bagus iku bendarane Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi Muhammad al-athhari, pira-pira wong kang suci ya. Keluargane Nabi niku suci. Wa ashabi lan pira-pira sahabate Nabi al-akhyari kang pira-pira pilihan, para sahabat terpilih ya, akhyar terpilih. Ojo koyok kelompok liya menghina sahabat ora ya. Nah, para sahabat Nabi niku al-akhyar pilihan, ora iso dadi sahabat Nabi sembarangan. Abu Jahal iki ketemu Nabi bendino ya ora iman ya, ora iman bendino ketemu Nabi. Putrane Abu Jahal Abu Lahab ya, putrane Abu Lahab loro lanang iku nikah karo dua putri Nabi, ya ora iman ya. Bendino ketemu. Uwais Al-Qarni wali gede, uripe ku selang setitik ambek Nabi, ya iso ora iso dadi sahabat Nabi. Jadi makane sahabat Nabi ku al-akhyar. Salatan kelawan rahmat ta'zim wa salaman lan keselamatan daimaini kang langgeng karone mutalazimaini kang tetep karone ila yaumil ardi tumeka dina mentokake amal arada ya'rudu dinampakkan ya. Le ardon panjang apa lebar? Lebar ya, dilebarkan, dinampakkan ya. Alal malikil qahari ing atase Raja Murbosesa. Nah, Jawa Maliki Raja Al-Qahar yang memaksa. Memaksa itu cara Jawane murba seksa, murba waseksa. Ora tulis ora apa-apa kakek lan tulisan. Wa amma ba'du ana pun sakwise mengkono mazkur fayaqulu maka ngucap sapa al-faqiru wong kang fakir al-muttasifu kang bersifatan bidulli kelawan ina wa taksiri lan pepeko. Iki bentuk kalimat tawadhu. Berkatalah orang yang penuh kefakiran, yang tersifati dengan kehinaan dan kekurangan. Nyatane Muhammadun Nawawi ibn Umar al-Bantani asy-Syafi'i. Muhammad Nawawi bin Umar al-Bantani asy-Syafi'i. Apane baladan negarane Tamyiz? Yang mana? Banteni, asli Banten. Wa madhaban lan madhabe. Apane Tamyiz? Madhaban, madhabe. Yang mana? Asy-Syafi'i, madhabnya Syafi'i. Aurata muga-muga paring warata
memberi, mewarisi. Aurata muga-muga paringhu ing Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Asy-Syafi'i sapa Allah taala ilman ing ilmu nabian kang manfaat wa adaban lan tata krama keindahan. Adaban adab sastra. Jadi maksud adab itu kan keindahan, estetika. Makanya orang itu bersastra karena beradab, indah. Hadza utawi ikilah kitab iku syarhun syarah ala risalatil mulaqabati ing atase risalah kang den juluki yang diberi nama Bisafinatus Sholati kelawan aran Safinatus Sholat li Syekh kedua Syekh Al-Allamati kang alim banget. Al-Allamah le alim tapi kalau sangat alim Al-Allamah ya. Al-Allamati kang alim banget, as-sholihi kang soleh. Ayo, ojo diwalik as-sholihi al-allamah. Jadi lek soleh itu kurang, tapi al-allamah ngerti baru amal, mengetahui kemudian beraksi. Jadi al-allamah as-sholeh. Ya. Kalau kayak jeneng al-allamah as-sholeh Ibrahim, udah pantes. Ojo diwalik. Al-allamati kang alim banget, as-sholihi kang soleh, as-sayyidi keturunan Nabi, as-sayyidi Sayyid Abdillah bin Umar bin Yahya Al-Hadrami, Sayyid Abdullah bin Umar bin Yahya Al-Hadrami yang Yaman. Qaddasa muga-muga bersihake, semoga Allah membersihkan. Qaddasa muga-muga bersihake sapa Allah ruhahu ing ruhe Sayyid wa nawwara lan madanyake mencerahkan sapa Allah dharihahu ing pesareane Sayyid wa ja'ala lahu muga ndadekake sapa Allahu ing Sayyid fi a'lal jinani ing atase luwih luhure pira-pira swarga, tempat tertinggi. Semoga Allah menempatkan beliau di tempat tertinggi. Wa ana utawi ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun dan saya memohon kepada siapa? Allah ing Allah muhtamidan hale tetanggenan ya, hale tetanggenan berpegangan ya, bisa iri umuri ing dalam sekirane pira-pira perkara ingsun di dalam segala urusan-urusan saya memohon pada Allah, tidak hanya memohon tapi mu'tamidan berpegangan. Kadang ada orang meminta yo njaluk ning Allah tapi orang tawakal ning Allah. Jadi saya disalahno, ya Allah, saya sudah doa kepada Allah tapi yang saya minta kok tidak wujud. Ini salah Allah. Nah, itu jenenge orang mu'tamidan. Jadi orang itu wa ana as'alullah wa mu'tamidan dan berpegangan. Jadi yang saya pegangi itu adalah Allah. Makanya ada seorang mursyid terkenal ya, lek ngomong terkadang Allah itu menampakkan apa yang kita minta, maka saya bersyukur sekali. Jadi apa sing dikabulno oleh Allah sesuai dengan keinginan kita, saya bersyukur alhamdulillah. Tapi kalau Allah kemudian tidak mewujudkan apa yang saya minta, maka saya akan bersyukur 10 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ping 10. Boleh apa? Berarti Allah memberikan apa yang lebih baik untuk saya ketimbang yang saya pilih. Kenapa? Wa ana la a'lam wa anallaha a'lam. Karena saya tidak tahu apa yang terbaik untuk saya, tapi Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk saya. Nah, ini mu'tamidan fi sa'iri umuri alaihi ing atase Allah ayyam fa'a apa yang saya minta ayyam fa'a yen to paring manfaat sapa Allah bi hadza syar'i lan ikilah syarah wa ayyasbagha lan yen to nyempurnaake sapa Allah ya menyempurnakan ala wasi'i karamihi ing atase jembare mulyane Allah. Jadi
gitu ya, kita itu harus memohon pada Allah setiap apa yang kita lakukan, setiap perbuatan, setiap aksi, setiap produk yang kita lakukan itu kita harus memohon pada Allah semoga manfaat. Ojo sampai kita kuliah orang manfaat. Setiap kali kita berangkat kuliah, sekolah, ngaji, ojo sampai kehilangan niat muga-muga dadi manfaat. Kan emang Gus kuliah petang tahun jadi donatur tetap kampus ya. Apa meneh saiki musim ini ya ditambah apa dikurangi ya? UKT ini. Ngomongnya dipotong 10% sampai 300.000 Pak Toai padha karo bayar full. Lek ngono sampai kok ngono ning kok ora diniati muga-muga manfaat kan emang. Ya. Ayo kita jangan sampai lupa. Ini pelajaran. Ayam fa'a yang to pare manfaat sapa Allah bihadza syar'i wa ayasbagha ala wasi karamihi wa alla yu'akhidha lan yen to orang ngalap sapa Allah ni ingsun dan semoga Allah tidak menyiksa saya. Jadi akhidun itu maknanya banyak. Kadang kalau di dalam doa ya, akhidun di dalam doa itu maknanya menyiksa. Seperti Rabbana la tu'akhidna ya. Janganlah ya Allah engkau menyiksa saya. Di modeliku kita itu benda yang dibawa Allah kemudian jumur, kemudian dibalas. Itu akhir. Jangan sampai kejadian seperti itu menimpa kepada saya ya Allah. Wa alla yu'akhidani lan yen orang ngalap siksa sapa Allah ni ingsun bima sebab perkara qasartu kang pepeka sapa ingsun kekurangan yang saya lakukan fihi ing dalem dari perkara-perkara yang baik. Mungkin kita sekarang bisa sempurna melakukan kebaikan, mari ngono brusut ya, brusut kurang lah. Muga-muga kekurangan-kekurangan kita dalam kebaikan itu tidak menyebabkan kita mendapatkan siksa. Bifadli kelawan anugerah Allah, innahu satune Allah Ta'ala iku ghafurun dan kang kathah pangapurane rahimun tur kathah welase. Allah itu adalah zat yang penuh ampunannya, ghafur ya, dimanai penuh, jangan maha pengampun tok. Ghafur penuh ampunannya, rahimun dan penuh welas asihnya. Wa sammaitu lan ngarani sapa ingsun hu ing hadzal kitab sulamal munajati ing aran kitab sulamul munajat. Qala dawu sapa al-musannifu Syekhul Musannif rahimah mungkin ngurahmatihu ing musannif sapa Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam warwasira anna setuhune bahwasanya asma Allah Ta'ala biro-biro asmane Allah Ta'ala, bahwasanya nama-nama Allah Ta'ala iku la tusibu orang tetep apa asma illa kejaba tetepe binasin kelawan nas ya. Asma-asma Allah yang kita sebut, yang kita baca itu semuanya ditetapkan dengan dasar nas au ijma'in atau ijma' ala sahihi ing atase qaul kang sahih. Wa hiya utawi asmaullah iku arba'atu aqsamin, papat pira-pira tuduman. Rupane arba'atu aqsam. Asmaudzat pertama asmaudzat. Wa hiya utawi asmaudzat iku allati asma yuqalu kang den ngandikaake apa hiya utawi allati iku huwa ya hiya iku mitlullahi padanane Allah. Yang pertama asmaudzat, yaitu nama-nama yang kemudian mewakili mencerminkan Allah. Nah, jadi ada seseorang, siapa Z? Nah, Z itulah mewakili seseorang ini. Jadi Al-Malik siapa? Ya Allah. Allah ya Allah itu. Sehingga Allah itu memiliki asmaudzat. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, nah macam itu semua kemudian tadullu ala dzat. Siapa? Allah. Jadi asmaudzat mitlullahi sepadane lafaz Allah, wal maliki lan lafaz malik
Kedua wa asmaus sifati lan asmaus sifat. Wa hiya utawi asmaus sifat iku allati asma la yuqalu kang ora den ngendikake hiya utawi lati iku huwa Allah. Walalan ora hiya utawi lati iku ghairu saliyane Allah. Kalau asmaus sifat adalah asma-asma yang menunjukkan Allah, merepresentatifkan tentang Allah, tidak bisa mempresentatifkan selain Allah. Ya. Kal alimi kaya zat kang weruh, wal qadiri zat kang kuwasa, wa kulli ma lan saben-saben lafaz ya dulu kang nuduhake apa ma ala sifatil qadimati ing atase pira-pira sifat kang dingin, sifat-sifat yang terdahulu, ya. Apa? Tidak baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wahdaniyah. Ya, itu adalah semuanya asmaus sifat yang hanya pantas pada Allah. Selainnya tidak bisa. Qadir, muridan, aliman, gitu. Wa asma'u tanzihi. Ya, wa asma'u tanzih sing ketiga, asma'u tanzih. Wa hiya utawi asma'u tanzih. Tanzih itu maknanya membersihkan. Secara lughat tanzih artinya menjauhkan. Secara istilah kemudian membersihkan apa yang tidak pantas untuk Allah. Nah, tanzihu ma la yata'allaqu billah. Wa hiya utawi asma'u tanzih kuma isim dalakan nuduhake ala taqaddusi ing atase maha sucine Allah. Semua asma-asma yang menunjukkan kesucian Allah. Kasalami kaya zat kang paring selamat, wal qudusi lan zat kang maha suci, wadaimi lan zat kang maha langgeng, wasadiki zat kang maha bener. Ya. Wa asmaul af'ali dan asmaul af'al yang keempat. Wa ya utai asmaul af'al iku allati asma yuqalu kang den ngendikake apa hiya utawi lati iku ghairuhu saliyane Allah. Le asmaul af'al itu ada cerminan tergambar pada selain Allah. Oleh Allah diberi juga. Ya. Oleh Allah diberi juga kepada selain Allah. Kal khaliqi kaya zat kang dadekake, wal musawwiri zat kang ngerupakake, menciptakan, menggambarkan, war raziqi zat kang paring rezeki, wa ghairi dzalika lan saliyane iku kabeh mimma setengah saking isim ya dulu kang nuduhake apa ma'ala fi'lin ing atase penggawe. Mungkin kita paling banter itu cuma di asmaul af'al. Dan kita di asmaul af'al saja sudah merasa diri Tuhan. Padahal masih ada 3 lagi asma yang tidak mungkin dimiliki selain Allah. Jadi lek kapane kita duwe asmaul papat itu, nah itu baru iso diarani pangeran, tapi tidak mungkin. Alhamdulillah sekabehane puji kulillahi kagungane Allah Rabbil alamin pangerane wong alam kabeh. Tuhan semesta alam, ai maliki jami'il khalqi, ngeratoni, ngerajani, nguwasani sekabehane makhluk. Sing diarani makhluk ku sapa ae? Minal insi saking manungsa, wal jinni lan jin, wal malaikati malaikat, wad dawabi lan pipira gegeremetan, hewan-hewan yang apa iku gegeremetan iku apa rek bahasa Indonesia? Melata, ya. Hewan-hewan yang melata, wa ghairi lan saliyane kabeh, ya. Id karana id bimana tahlil, id karana kullun utawi sekabehane minha iku minha setengah saking ghairuhu iku yutlaqu den mutlakake alaihi ing atase kul apa alamun aran alam, ya. Semua kumpulan, semua apapun selain Allah itu disebut alam dengan fathahnya huruf lam. Alam, al-alamu ma siwallah. Yang disebut alam adalah apapun yang selain Allah. Kalau dalam biologi ada ekosistem, yaitu interaksi antara biotik dan abiotik. Nah, itu jenenge alam. Makanya alam itu aslinya kami si jiwa.
Wassalatu utawi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala muga tetep ya maknane ya jumlah doa iku ala muga tetep ing atase sayyidina bendara kita rupane sayyidina Muhammadin Nabi Muhammad. Qad istambata teman-teman wis amrih dalil sungguh telah menetapkan sapa ba'dhum setengah ulama min hadzal ismi saking ikilah aran iddatar rusuli ing jumlahe para rasul. Nama Muhammad itu kalau dihitung itu mempresentatifkan jumlah para utusan. Nah, bihisabil jumali kelawan bilang-bilang pira-pira jumlah al-kabiri kang gede bitad'ifi kelawan ningkelake meningkatkan wal basti lan beber dengan cara ditad'if atau dibasti. Gimana caranya? Kalau kita pernah belajar abjadun A itu jumlahnya nilainya berapa, Ba jumlahnya itu mewakili angka berapa. Nah, para ulama sama Muhammad itu jika dipreteli itu juga mewakili jumlah semua utusan. Fafihi maka iku tetep ing dalam lafaz Muhammad talatu mimatin telu piro-piro mim, ada 3 mim mu dan mim yang ditasdid berarti kan double sehingga ada 2. Li'anal musyaddada karasatune huruf kan den tasdid iku bi harfaini kelawan rega 2 huruf. Wa idza lanalika lami basat tambe ber sapa sira ulta ngucap sapa sira mima ing huruf mim wa iddatuha utawi wilangane huruf mim harganya huruf mim iku tisuna 90. Dalam abjadun huruf mim itu harganya berapa? 90. Fahasala mongko hasil minas salati mimatin saking telu pira-pira mim apa mi'atani wa sab'una 200 lan 70. Sehingga kalau jumlah dari 3 mim dengan harga 90 berarti 270. Wa qul ta'ala ngucap sapa sira dala ing huruf dal fa hiya mongko utawi huruf dal iku khamsatun wa talatuna 35. Harga huruf dal itu 35. Wa qul ta'ala ngucap sapa sira ha ing ha fa hiya mongko utawi ha iku asratun 10. Huruf ha itu harganya 10. Piro mang? 270 tambah 35 tambah 10. Wal jumlah tutai jumlah iku talatu mi'atin wa khamsata asyara ana 315. Ada 315 adalah jumlah para rasul, bukan nabi ya. Jumlah para rasul itu 315. Tapi faminhum naksus, faminhum la naksus. Ada yang diceritakan oleh Allah, ada yang tidak diceritakan oleh Allah. Kita wajib mengimani yang secara tafsil rinci yang berapa? Yang 25 yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Tapi kita wajib mengimani para rasul secara ijma', secara global, yaitu yang nilainya 315. Waman utawi setengah ulama, waman utawi ulama iku qala kang ucap sapa man wa arba'ata asyara lan 14. Ada ulama yang mengatakan bukan 315 tapi 314. Iku asqata gugurake sapa man al hamzata ing huruf hamzah. Wa hiya utawi arba'ata asyara iku ala adadi jaisi taluta ing ngatasé wilangane tentarane Raja Talut. Wahu utawi adadu jaisi Talut iku alladzina wong akeh sabaru kang padha sabar sapa jaisi Talut ma'ahu sertane Talut ala qatli jaisi Jaluta ing ngatasé merangi tentarane Raja Jalut. Ya, kalau 314 adalah jumlah tentaranya Raja Talut yang memerangi tentaranya Raja Jalut. Waman utai wong kala kang ucap sapa man salah sata asyara ing wilangan 313
iku asqata gugurake sapa man al alif ing alif wal hamzah lan ing hamzah wa hiya utawi 313 iku ala adati ahli badrin ing atase wilangane ahli perang Badar. Jadi 315 jumlah para rasul, 314 jumlah tentara Raja Talut yang memerangi Raja Jalut, 313 jumlah tentara perang Badar. Ono ae ulama ngitung. Kini terima ae. Percaya ya wis, percaya gak percaya ya wis barang. Wastambato lan ngalap dalil sapa ba'dhum setengah ulama min hadal ismi saking ikilah aran Muhammad aidon halimale iddatal anbiya'i ing wilangane pira-pira nabi. Apakah hanya rasul? Ndak. Lafaz Muhammad pun juga mempresentatifkan jumlah para nabi bil jumalis shaghiri kelawan jumlah shaghir. Ya, kalau tadi kan dengan tab'if dihitung dengan tab'if, karena sekarang dihitung dengan tasghir. Min ghairi tab'ifin kelawan tanpa tab'if, wa min ghairi bastin lan tanpa beber. Fal mimu moko utawi mim iku al aula kang pertama iku bi arbatin kelawan rego papat. Wa tsaniyatu utawi mim kang kaping pindho iku kadzalika bab mengkono iku regane papat. Dua mim harganya 48. Wal ha'u utawi huruf ha iku bi tamaniyatin kelawan rego 8. Wadal utawi huruf dal iku bi arba'atin kelawan rego papat. Piro rek 8 tambah 8 tambah papat. Fa jumlatu dzalika moko utawi jumlahe mengkono kabeh iku 20 20. Fatutrabu moko demping dikalikan apa isun fi mitliha ing dalam padanane isrun dikalikan semisalnya 20 dikalikan 20. Fal hasilu mongko utawi hasil iku 400 petang ya 400 ya iku 400 petang. Fatutrabu mongko dempingake apa petang dikalikan fi uqudil mursalina ing dalam pira-pira wilangane pira-pira utusan. Wahum utawi para mursalin iku talatumiatin wa asyrah 310. Nah, ana sing ngomong regane 310. Makanya ba'duhum ya, bukan yang 315 tadi, tapi yang ba'duhum yang menyatakan jumlah rasul 310. Fal hasilu mongko utawi hasil iku pira 400 dikali 310. Fal hasilu mongko te hasile iku mi'atu alfin 100.000 wa arba'atun lan papat wa isruna lan 20 apane alfan ewune pira 124.000. Wa utawi al iku mau rego mang ya rujuk ya angel. Pokoke sing ku mau ngono ya. Wa utawi sing ku mau iku adadul anbiya'i wilangane pira-pira nabi wa adadu sahabati lan wilangi sahabat wa adadu auliya'i lan wilangane pira-pira wali. Waduh hebat. Kula asrin ing dalam saben-saben mangsa setiap zaman jumlah wali sakmono. Dhek iki ana sing katut siji ra apa-apa ya. Pokoke jumlahane sak mangsa sakmono. Kula asrin waqila dengan dikake apa wa utawi lafaz Muhammad iku adadu sya'ri lihyatin. Jumlah wilangane rambut jenggote lihyati nabi. Adadu sya'ri lihyati nabi. Wilangane rambut jenggote Nabi Muhammad. Wa adadu alwahi safinati Nuhin. Lan wilangane pira-pira papan peraune Nabi Nuh. Maktubin kang den tulis ala kulli lauhin ing atase saben-saben papan minha setengah saking ya Allah alwah biqalamil qudrati kelawan qalam qudrat apa ismu nabiyyin arane para nabi. Jadi papan peraune Nabi Nuh iku sak cacahe 124.000. Setiap papan iku asmane nabi. Wazadat lan kunjul tapi ono tambahan papan apa arba'atu alwahid papat papan
Tapi ada 4 papan lagi tambahan punjul. Arba'atu alwahin maktubin kang den tulis alaiha ing atase arba'atu alwah apa asmaul khulafa'il arba'ati, asmane khulafa kang 4. Oh hebat tenan. Wa hadhihi 310 wa asra utawi ikilah 313 iku ukudun tamatun pira-pira wilangan kang sempurna ya. Isyaratan karena dadi isyarat tondo ila atamil makhluqati maring luwih sempurnane pira-pira makhluk. Nah, Nabi Muhammad itu khairu khalqillah, sampai jumlah namanya saja itu mempresentatifkan atamul makhluqat. Sapa makhluk sing terbaik itu terwakilkan dalam nama Muhammad. Ini kita gak ngaji gak kira awam rata kok gak kira ustaz yakin. Perlu tondi kan gak kira. Wa hum utawi atamul makhluqat iku al anbiya'u para nabi. Wa amma siwaha anapun utawi seliyane ya Allah 313 nah ya. Wa amma siwaha anapun utawi seliyane 313 wa huwa utawi liyane iku al khamsatu 5 ada angka lagi yang terbaik yaitu angka 5. Bahya mokote khamsa iku al musammatu kang den arani nifan punjul. Nah, lebih 5 313 lebih 5 berarti piro jumlahnya kan? 313 tambah 5 Hah? Nah, kesimpulan wahia utawi punjul 5 iku isyaratun tondo ilaman maring wong yalihim kang nyandingi para nabi. 5 orang berikutnya adalah orang-orang yang di bawah kemuliaannya para nabi. Jadi iki mulya isore 5. Lah 5 iki sapa? Fil fadli ing dalem utamane ai fi hulwi darajati ing dalem luhure derajat. Wa hum utawi khamsah iku al khulafa'u ar-rasyiduna khulafa kang rasyidun. Nyatane Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali lan Ali wal Hasanu ya wal Hasanu ibnu Sayyidatina Fatimah Sayyid Hasan bin Sayyidah Fatimah ya. Khulafa loh itu meskipun hanya setahun Maronol Teren diganti Husain kemudian ya yang sudah kita pahami tragedi Karbala. Nah itu ono bagan bisa dibaca sendiri. Bisa maca. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi ai atba'ihi pira-pira pengikuti Nabi ya. Kalau lafaz alihi di dalam doa maka doa berarti semua umat Nabi Muhammad disebut keluarga Nabi. Walau senajan ada iku usatan duraka. Meskipun pengikutnya Nabi ini ada yang durhaka, tapi masih iman, iso diarani keluarga Nabi. Wa ala ashabi lan ing atase pira-pira sahabate Nabi, wa sahabi utawi kang aran sahabat iku man wong lakiya kang ketemu sapa man an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dan nubuwati ing dalem sause sifat kenabian. Yang disebut sahabat satu adalah orang yang berjumpa dengan Nabi Muhammad setelah kenabian, setelah Nabi Muhammad mendapatkan SK tugas sebagai Nabi. Mukminan hale iman, tidak ketemu tok tapi yo beriman. Fi hali hayati kullin ing dalam tingkah urip sekabehane ya. Fil ardi ing dalam bumi walau sa'atan senajan sak sa'ah qit'atun minaz zaman ya. Sa'ah itu jangan sekedar diartikan 24 jam, tapi sa'ah itu qit'atun minaz zaman, cuplikan sedikit dari waktu. Wis pokoknya sedikit dari waktu itu ya diarani sa'ah gitu ya. Sehingga kalau ada orang ketemu Nabi mek sak diktok iman ya wis diarani sahabat. Siapa? Wa ghayra mumayyizin lan sengaja
duduk mumayyiz, meskipun dia belum mumayyiz, tapi dia lakian Nabi, mukminan fi kulli hayat, ya. Wa min tamma lan sak peneruse adu bilang-bilang sapa ulama Muhammad bin Abi Bakr, Muhammad bin Abu Bakar radhiyallahu anhuma, sahabian ing bangsa sahabat, ma'a wiladati sertane lahiri Muhammad bin Abu Bakar qabla wafati ing dalam sadurunge wafati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bithalatati ashurin kelawan kacek 3 bulan wa ayyamin lan pira-pira dina. Sehingga para ulama ya menghitung Muhammad bin Abu Bakar yang lahir 3 bulan beberapa hari sebelum meninggalnya Nabi dihitung sebagai sahabat. Nah, ya. Bayi, isih bayi, ya. Durung iso apa lapo-lapo, durung mumayyiz tapi diarani sahabat. Karena syaratnya latihan Nabi mukminan fi hali hayati kullin walau sahabat. Ajma'in hali sekabehane utai lafat ajma'in iku takkid ya iku takkidun taukid li alihi maring lafat alihi wa li ashabi lan maring lafat ashab titik. Awwalu ma yajibu ala kulli muslimin awwalu ma utawi kawitane perkara yajibu kang wajib apa ma ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Pertama kali hal wajib bagi setiap orang Islam ya balighin kang baligh akilin kang duweni akal supaya apa liyasihha supaya sah apa islamuhu islame muslim ana duwe 1000 kurang 100 ya bar gak diarani 1000 padha ngaku Islam tapi kok kurang siji iki ora diarani Islam. Apa i'tiqadu makna syahadataini yakin ya ngeyakini maknane syahadat loro wa tasmimu qalbihi lan mantepake atine muslim ai jazmihi mantepake muslim mantep jazm gitu ya mantep tasmim membentengi diri gitu ya. Seorang muslim itu pertama kali hal yang wajib bagi dirinya adalah memantapkan keyakinan 2 kalimat syahadat pada hatinya gitu. Ai dzalikal makna mongkoniku makna bihaitsu la yaqau kelawan sekirane ora tumibo bihaitsu sekelawan sekirane layak kau ora tumibo alaihi ing atase muslim agar tidak terjadi pada dirinya apa syakun mama wala nisyanun lan ora tumibo apa nisyanun lali ben ora lali ya dimantepno maknane di jero ati supaya tidak ragu dan tidak lalai. Waqad nasolan teman-teman wis netepake sapa ulama al-aimatu kang dadi imam al-aimah jamae imam ala wujubi fahmi makna umma ing atase wajibe pahame maknane lafaz syahadat loro durung di apa jenenge guys Allah ala wujubi fahmi makna huma ing atase wajibe paham maknane kalimat syahadat wajib paham makna 2 kalimat syahadat sembahyang dingkang-dingku tahajud tangi tapi gak ngerti maknane lafaz syahadat wah iku berarti durung sah islame lho karone iki jasa tidak wa illa lamun ora paham. Jika tidak paham makna 2 kalimat syahadat itu lam yang tafe mongko ora manfaat bima kelawan syahadat loro sapa sahibuhuma wong kang duweni kalimat syahadat loro fil inqadhi ing dalem nyelametake minal khuludi saking langgeng finari ing dalem neraka. Wah bahaya ya. Ora paham maknane kalimat syahadat loro iku durung iso slamet saka neraka. Dia kudu paham benar-benar kalimat syahadat loro. Tapi aku ora takon jarang ngetes gitu. Jadi dianggap wis paham. Jadi saiki ku mek murojaah ae.
Kan koyo kemana jimang kudu njogo ngurukae. Jadi kapan iki kok gak apa jenenge ora paham makna kalimat syahadat loro iki. Oh iso durung iso slamet saka neraka. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah utai maknani kalimat asyhadu an la ilaha illallah iku a'lamu. A'lamu dikono aja diarteno weruh lho ya. A'lamu yakin sapa ingsun. Ngiyakinake ingsun, saya yakin. Jadi mana ngono? Bil burhani kelawan pertondo yakinan kelawan yakin wa ahtaqidu lan nekodake meyakini mengiktikadkan sapa ingsun bil qalbi kelawan ingsun. Ya, ahtaqidu ukudun mengikat ya, dan mengikat hatiku. Ya, tak taleni hatiku itu. I'tiqadan kelawan keyakinan jaziman kang mantep. Nah, apa iku rek? La taradduda kang ora ana mider-mider iku wujud apa mider-mider keraguan, ketidakpastian, kegijian. Taradduda wazannya apa? Madine apa? Taraddada ya tarad mutarad fa'ile maf'ule nah ya tarad duda dikono masdare malah tarad duda orang mider-mider iku wujud fihi ing dalam qalbi ing dalam ati i'tiqad. Saya meyakini dan memantapkan mengikat hati saya dengan keyakinan yang dimana di keyakinan itu tidak menyebabkan saya bingung, tidak menyebabkan saya geje. Ya. Wa ubayyinu lan nerangake sapa ingsun li ghairi maring seliyane ingsun. Ai utiru ngakoni sapa ingsun saya mengakui. Bilisani kelawan lesan ingsun hatta yasma'a hingga krungu sapa annasu manungsa iqrari ing pengakuan ingsun hingga para manusia mendengarkan pengakuan saya. Jadi kudu di masyhurno wong syahadat itu kudu di masyhurno aja disingit-singitno. Ya. Kan Nabi Muhammad masih di awal-awal dakwah sirri tapi kemudian kan dinampakkan. Makanya saya kita mau masyhurkan dengan media-media itu ya ada fungsinya. Ono fadilah tapi jangan lebih dari fadilah itu. Baru kayak golek duwe ae ora melu-melu ah. Apa endorse? Melo-melo. Baru le sing oleh wah iya aku ora melu-melu. An setune kelakuan kita telu pemirsa iku lama Buddha. Ora dan sembah bihakin kelawan bener ya. Giling-giling lho ya. Bahasane iku bihakin. Bukan biwujud bin. Kadang mau masuk kelawan wajib, berarti orang sing sunnah. Disembah orang sing sunnah repot. Bihakin kelawan hak, bi ghairi batilin kelawan tanpa batil kainin kan tetep tanpa kebatilan dan selalu tetep. Fil wujud di dalam wujud illallah kejaba Allah yang berhak disembah itu di dalam wujud ya Allah. Bahwa maka utawi Allah iku alun faridu zat kang dhewe ijen bil khalqi kelawan dadekake wastirahil a'yani lan wujudake pira-pira kahanan dan mewujudkan beberapa bentuk a'yan ain materi sing iso gawe iku ya Allah wal athari lan labet wal jawahiri lan pira-pira jirim anggota ya wal a'radhi lan pira-pira sifat semua itu yang bisa mewujudkan ya hanya Allah. Layak ruju orang metu tidak muncul opo hadithun barang kang anyar. Ya kita ini namanya hadith. Kenapa kok disebut hadis barang anyar? Karena kita melalui fase tidak ada menjadi ada dan kemudian menuju fase tidak ada lagi. Sehingga fase di antara tidak ada itu dinamakan hadis. Hadas barang baru. Makanya ono hadas asghar, ono hadas akbar. Kenapa awalnya
ada. Sekarang ada tapi kemudian tidak ada. Jadi hadas asghar atau hadas akbar. Maka selain Allah itu disebut hadis karena dia melampaui fase tidak ada, kemudian ada, kemudian menuju fase tidak ada. La yakhruju ora metu oposit, ora metu apa haditsun barang kang anyar an saking ayakuna yen to ana apa hadis, tidaklah hadis itu ada iku makhlukon, makhluk lahu maring Allah taala, kecuali dia menjadi makhluknya Allah. Fajami'u ahwalil ibadi moko utawi sekabehane pira-pira tingkah pira-pira kawula wa af'ali lan pira-pira perlakuan kelakuan ibad al-ikhtiyariyati kang bangsa pilihan iku waqi'atun tumiba terjadi bi qudratillahi taala kelawan kuasanya Allah taala. Semuanya yang dilakukan oleh makhluk itu sebab kudrahe Allah. Walaisa lan ora iku li qudratihim kedue kuasane makhluk apa takdirun labet fiha ing dalem ahwalul ibad ya. Dan tidaklah apa yang dilakukan itu untuk menunjukkan eksistensinya, bal-balik apa yang dilakukan oleh makhluk itu untuk menunjukkan apa? Allahu utawi Allah taala iku ajra nglakokake sapa Allah adatahu ing kebiasaan Allah bi'ai kelawan yen to yujadu wujudake sapa Allah fil abdi ing dalem kawula kudratan ing kuwasa wa ikhtiaran lan pilihan. Cek pertama yujadu wazane apa? Ayo mandine apa? Au terus yujadu. Apa nek mujidat coba kita sering mujidat. Orang mujidah yujadu wujudan bahwa mau desing aujada yujidu ya wes karena diganti ya yujidu dadekake sapa Allah fil abdi bi ayyujida kelawan yen ton dadekake sapa Allah fil abdi ing dalam kawula kudratan ing kuwasa ikhtiaran lan pilihan ya. Sehingga Allah itu melakukan apa yang memang pantas Allah lakukan kepada hambanya dengan apa? Dua hal. Hamba itu kemudian menjadi bentuk kekuasaan Allah, dan kemudian hamba itu kemudian diberi ikhtiar memilih. Tapi ikhtiar kawula itu orang mungkin keluar dari kudratillah. Jadi Kanjeng Nabi gawe gambar ada kotak, ono garis lurus sampai keluar kotak. Nah hamba itu di tengah-tengah ini. Jarene Kanjeng Nabi, kamu itu di sini. Antara titik sampai batas kotak ini namanya ikhtiar. Ikhtiarmu itu di sini. Garis yang di luar kotak ini namanya amali, angen-angen. Angen-angenmu itu ora mungkin hasil karena dia di luar kudro tidak. Jadi gak mungkin keluar dari kotak kudro. Kamu diberi ikhtiar, tapi ikhtiar itu tidak mungkin keluar dari kudro. Wa utai Allah Ta'ala itu yang faridu dewe sapa Allah bitadbiri kelawan ngatur lil umuri maring pira-pira perkara duna musyarikin ya, tanpa wong kang nyekutoni, tanpa ada musyarik, tanpa ada persekutuan, wala mu'inin lan ora wong kang nulungi, tanpa ada pertolongan orang lain. Fala hadasa ya susu ya, iya kan tasrif ya.
Nah, ada saya dulu ya. Fala yahdutu mongko ora anyar teko. Fala yahdutu mongko ora anyar teko apa hadithun hadis fil alamil ulwi ing dalam alam dhuwur wala ora fi alamis sufli lan ora ing dalam alam ngisor illa kejaba bitadbirihi kelawan aturane Allah. Tidaklah apa yang berada di alam bawah maupun di alam atas kecuali dengan aturannya Allah. Wa iradati lan karepe Allah, wa hikmati lan hikmani Allah. Semuanya itu bitadbiri wa iradati wa hikmati. Wa huwa utai Allah taala iku alimun zat kang ngawruhi bi awaqibil umuri. Ya Allah, bi awaqibil umuri kelan pira-pira pungkasane perkara kulliha sekabehane umur, dan Allah lah yang mengetahui akhir segala urusan. Kulliha sekabehane umur min ghairi fikrin, saking tanpa mikir. Wa man lan sapane wong alima weruh sapa man titik ya, min ghairi fikrin titik. Wa man lan sapane wong alima weruh sapa man ngerti anallaha satune Allah taala iku munfaridun ijen bil khalqi kelawan dadekake wa tadbiri lan ngatur, maka barang siapa yang mengetahui bahwa hanyalah Allah taala yang menjadikan dan mengatur, fala yufakkiru mongko ora mikir-mikir sapa man. Fakkara yufakiru tak mufak ya di kasroh kafe mufakkar don kafe difat fala yufakiru mongko ora mikir-mikir sapa man fi tadbiri nafsi ing dalem oleh ngatur awak iman. Maka orang yang mengetahui bahwa Allah itulah yang mengatur dan menjadikan, maka dia tidak kabotan mikir, orang kabotan mikir di dalam mengatur dirinya. Bal balik yakilu wakala yaki waklan wakau bahwa waki wadaka wakilun fa'il ya, maupul ya. Bal balik yakilu kumandel, bergantung, berpasrah sapa man tadbirahu ing aturane man ila salimi maring Allah ya. Kama koyone qala dawu sapa Allah taala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa rabbuka utai pangerane sira iku yakhluqu ndadekake sapa rabbuk maing perkara yasha'u kang kersa sapa rabbuka wa yakhtar lan milih sapa rabbuka. Allah lah yang menciptakan apa yang dikehendaki dan apa yang dipilih. Fafila koma fafi moko iku tetep ing dalem lafaz la ilaha iku nafyun nafi utawi lafaz nafi. Utawi nafi iku ma perkara yang tandu kang nyegah alaihi ing atase ma alaihi ing atase Allah taala minasyuraka saking pira-pira sekuton wal amsal lan pira-pira pada. Nah, lafaz la ilaha itu adalah lafaz nafi yang mencegah sekutu ataupun semisal-semisal yang dinisbatkan kepada Allah ya. Makanya lafaz isbat, kalimat lafaz isbat. Makanya lek toriko nggih ora iya, ora oleh ora sing ora kudu lek ora berarti kudu iya, lek iya berarti ora oleh ora gitu ya. Paham ora ya wis. Kowe ngono. Ya Allah. Fa wa fi illallah lan iku tetep ing dalam lafaz illallah ibatu dzati utawi netepake zat. La ilaha illallah ibad ya nafek sapa ba'dul ulama lahu maring ahli romawi apa lima krono apa tak buduna nyembah sira kabeh Isa ing Nabi Isa. Kenapa kalian menyembah Isa? Sapa lunga padha ngucap sapa ahli rum li annahu krana satune Isa iku la ada karena bapak iku maujud lahu kedue Isa. Karena Nabi Isa tidak punya bapak. Faqala maka ngucap sapa ba'dul ulama
Adam iku ma'budan dan sembah. Berarti Nabi Adam lebih berhak untuk disembah. Kenapa? Li'anna ukarana setune Adam iku la abawaini, orang duweni bapak lan ibu lalu kedua Adam. Karena Nabi Adam tidak memiliki orang tua. Kalau ucap sapa ahli Romawi, fa innahu maqasatun Nabi Isa iku kana ono sapa Nabi Isa iku yuhyi nguripake sapa Nabi Isa al-mauta ing wong mati. Karena Nabi Isa bisa menghidupkan orang mati. Kala ngucap sapa ba'dul ulama, fa Hizkilu maka utawi Nabi Hizkil iku aulah lu utama bidzalika kelawan mengkono ma'bud. Maka Nabi Hizkil lebih utama disembah. Li anna Isa karena Nabi Isa iku li anna Isa karena Nabi Isa iku ahya nguripake sapa Nabi Isa arba'atan nafarin ing 4 wong. Ya. Kalau Nabi Isa itu cuma menghidupkan 4 orang. Wa Hizkil utawi Nabi Hizkil wa anna Hizkilah lan setune Nabi Hizkil wa ataf ya ing ana ya. Wa Hizkilah lan Nabi Hizkil iku ahya nguripake sapa Nabi Hizkil tamaniyata alafin 8.000 wong. Ayo lho. Jadi sing lebih disembah sapa? Nabi Hizkil berarti nguripno wong 8.000. Faqalu maka ngucap sapa ahli Romawi, fa innahu maka setune Nabi Isa kana ana sapa Nabi Isa iku yubri'u marasake menyembuhkan baroah, menyembuhkan sapa Nabi Isa al-akmaha ing penyakit apa rek? Buta wal abroso belang. Ya. Kala ngucap sapa ba'dul ulama fajir sisu moko utawi Nabi Jirsis iku aulah lu utama bidzalika kelawan kono maksud. Maka Jirsis lebih utama disembah di anahu karena setune Jirsis iku tubiha dimasak dimasak wa ukhriqa dibakar tumanguli kharaja metu sapa Jirsis minal maqbaqati saking nggon masak saliman halis slamet kebal. Ilmu apa itu jenenge sing gak iso ditakdis iki gal apa jenenge ya kilati kak lo suara ngomong PN ya dan wong mangan es degan jena mangan ora melo-melo tambihun kangeling. Nah, ini peringatan. La yasihu orasa apa ibdalu lafdin ganti lafat bi akhara kelawan lafat liya. Walau kana senajan ana apa akhar iku muradiban sinonim lahu maring lafat asyhadu. Tidak boleh mengganti lafat asyhadu dengan lafat yang sinonim. Fala budda mongko wajib fi sihhati islamil kafiri ing dalam sahih islame wong kafir apa min lafzi asyhadu saking lafaz asyhadu. Walau senajan lafaz asyhadu iku bil ajamiyati kelawan basa selain Arab. Boleh lafaz asyhadu diganti selain bahasa Arab tapi yang sepadan dengan lafaz asyhadu. Kalau di Indonesia saya bersaksi. Wahaka lanus nyarita sapa ba'dhum setengah ulama ala dalikal ijma ing atase mengkono iku ijma falau mongko lamun kala ngucap sapa kafir aklamu lafaz aklamu badala asyhadu hale dadi ganti lafaz asyhadu lam yakun mongko ora ana sapa kafir iku musliman muslim belum disebut muslim. Kudu nggak lafaz asyhadu atau yang seterjemah dengan lafaz asyhadu. Li anna syari'a karena setune syari' Allah iku talaffadha nglafatake sapa syari' bi asyhadu kelawan lafaz asyhadu. Gitu ya. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil lafate syahidah. Fi ada isyahadati ing dalam nekani syahadat.
Fala taksi mongko ora cukup apa a'lamu lafat a'lam. Li anna syahadata karena setune syahadat iku khusus, luwih khusus minal ilmi tinimbang lafat ilmu. Ya, li anna karena setune syahadat iku fi'lun penggawe. Karena syahadat itu adalah bentuk aksi sadirun kang metu yang keluar an ilmin saking ilmu. Hasola kang hasil apa ilmu bimusyahadati basorin kelawan oleh ningali meripat dengan pandangan mata au basiratin utawa pandangan hati atau dengan pandangan hati. Sehingga orang yang berilmu belum tentu dia bersyahadat, tapi orang yang bersyahadat itu pasti orang yang berilmu. Karena syahadat itu adalah proses mengklaim diri setelah dia melakukan musyahadatu basor atau musyahadatu basiro. Fakullu syahadatin moko utawi saben-saben syahadat iku ilmu wala aksalan ora sawa like iku maujud, tidak boleh sebaliknya. Kada mengkono iku mazkur, demikianlah apa yang telah disebutkan. Za itu isyarat kepada yang sudah disebutkan, jenenge kada mazkur afada paring ifadah bu engza sapa as-Suhaimi Imam Suhaimi. Imam Suhaimi ini ahli ilmu kalam. Dan setiap kali kita ngaji kitabnya Syekh Nawawi Banten, kalau sudah ngomong tauhid mesti Imam Syekh Nawawi Banten ini merujuk pada Imam Suhaimi. Nek sampeyan kepengin duwe anak sing pinter ilmu kalam ya gawe jeneng Suhaimi. Nek kan durung duwe ora usah dipikir. Wa qala lan ngucap sapa syekhuna guru kita Yusuf As-Sumbulawini, walau lan lamun ata nekani sapa kafir bitar jamati a'lam kelawan terjemahi lafaz a'lam badala terjemati asyhadu krana gantine terjemahe lafaz asyhadu lam yakfi mongko ora nyukupi ai fil islam ing dalam islame wa fi ada isyahadati lan ing dalam nekani syahadat li ana syahadata kalana satune syahadat iku lafdzun lafaz ta'abudiyun kang bangsa ibadah. Sampeyan maca syahadat iku lho diarani ibadah oleh ganjaran. Wali anna lan karana setune syahadat iku akhassu luwih khusus kama kaya oleh ruwiya dan riwayatake anil khabari saking hadis idza nalikalane alim tawru sapa sira mitla syamsi ing padanane srengenge fashhad mongko nekse nono. Ya hadisnya jelas idza alimta mitla syamsi fashhad, jika kamu menyaksikan matahari maka bersaksilah. Artinya kamu sudah mengalami proses ilmu, kemudian kamu melakukan claiming, proklamatir, mengproklamirkan kebenaran itu. Wa'lam lan waro sira annal imana setune iman iku mujarradu tasdiki. Dewe mubengane benerake. Mujarradu tasdik adalah penetapan kebenaran. Nah ya bahasa Indonesia. Ya cara Jawane mubengane pembenaran. Angel loh, ya wis gak usah ditulis. Jadi nek makna itu kangelan, ora usah ditulis. Kok ora ngerti-ngerti dhewe. Nek kapane durung ngerti berarti durung alim. Jadi wong kok gak gelem makna berarti kan wis alim. Mujarradu tasdiki mubeng-mubengane pembenaran. Jadi apa namanya perwujudan pembenaran. Wa amal iqraru anapun utawi ngakoni bahwa moko utawi iqrar iku syartun syarat li ijra'i ahkamil mukminina mari ngelakokake pira-pira hukume wong kang iman fit dunya ing dalam dunya. Ya, orang kok iman belum iqrar bil lisan berarti dia sedang mujarradut tasdik tapi hanya di dalam hati.
tapi belum dilafat. Karena belum dilafat, dia belum mendapatkan hak kewajiban sebagai muslim, sholat, zakat, haji, puasa. Maka untuk menjalankan itu dia harus iqrar dengan lafaz syahadat. Minat tawaruti saking waris-warisan, wal munakahati lan nikah-nikahan, tutup nikah dulenan, wassolati lan nyolati alaihi ing atase mayit, iman tapi durung iqrar, lek mati durung iso disolati. Wal mutalabati lan nyuprit bizakati kelan zakat, iman tapi durung iqrar, melarat dikni ora iso oleh zakat. Wa ghairi dzalika lan saliyane kabeh. Wa hadzal qaulu tawikila qaul iku li jumhuril muhaqqiqina, kedue akeh-akeh para ahli hak ulama maksudnya ya. Wa inda ba'dil titik wa inda ba'dil maliku ing dalem sandinge setengah ulama apa utawi innal iqrar, setuhune iqrar iku syartun siji syarat fi sihhatil imani ing dalem sahih iman. Wa qila dengan dikake apa innal imana, setune iman iku al iqraru ngakoni wa tasdiqu lan benerake ma'an hale kabeh ya. Orang beriman itu harus iqrar. Wa hadza utawi kila qaul iku lil imami Abi Hanifah, kedua Imam Abu Hanifah, wa jama'atil lan siji kelompok minal asy'ariyati saking mazhab apa Asy'ari, kal qadi Abi Bakar al-Baqillani, kaya Imam Abu Bakar al-Baqillani. Wa ikhtaralan milih ing qaul sapa as-Sarakhsi, sine di fathah, ro pertama di fathah, fae disukun, si keloro di kasrah, as-Sarakhsi. Wa qilalan dengan dikake apa inal imana, setune iman iku al-iqraru ngakoni, wa tasdiqulan benerake, wal amalulan nglakoni ya. Iki duduk mazhab Asy'ariyah lho ya iki. Lek menisbatkan amal pada iman itu bukan mazhab Asy'ariyah. Kenapa? Amal itu yazidu wa yanqus. Karena berapa banyak orang tidak beramal, hadisnya kan, berapa banyak orang tidak beramal nyatanya ketika mati bifadlillah oleh rahmati Allah dekne mlebu surga. Sehingga dalam mazhab Asy'ariyah sing diaran iman al-iqrar wa tasdiq ya. Wal bi awamirillahi kelawan pira-pira perintahe Allah. Wa hadza utawi kilaqol iku li jumhuril muhadditsin, kedue jumhur ahli hadis ya, ahli hadis ya. Wal mu'tazilati lan mu'tazilah, wal khawariji lan kaum khawarij. Jadi ngeling amal itu belum tentu muwafaqah cara ulama syartun minal iman, tapi dia itu yazidu wa yanqus alal iman. Wong duwe iman tapi jarang amal, kualitas imane iku lho sing ora kuat. Akhire tarot wong ku iman, amale yo apik, imane dadine qawi kuat. Tapi lek awakmu ngomong amal itu pasti syarat dari iman, nyatane dina kiamat nanti berapa banyak hadis yang kita baca ya, sing kemarin di Ibnu Majah, di jero atine iku mek ana iman gedhe tak kira gedene biji kan gandum, nyatane dislametno oleh syafaate Kanjeng Nabi mlebu swarga ya Allah. Wal khawarij lan kaum khawarij wa mawdi'u hadzal khilafi, utawi sasarane ikilah khilaf perbedaan iku kafirun asliyun, wong kafir kang asli. Yuridu kang ngarepake sapa kafir adzukhula iman bil Islam ing dalem Islam. Qadirun kang kuwasa alal iqrari ing atase ngakoni ya. Syarat ini kudu ikrar, kudu tasbih ya. Itu adalah syarat orang kafir yang masuk Islam. Kalau anak-anaknya orang Islam
Kita ini kan anak wong Islam itu tidak diwajibkan iqrar. Orang mesti kudu iqrar. Wis cukup terima KTP dikai jeneng Islam. Wa amma auladul muslimina ana pun utahi pira-pira anake wong Islam. Adapun anak-anaknya orang Islam iku fahum moko utawi auladul muslimin iku mukminuna mukmin kabeh qat'an kelawan mesti. Oh ya, wis mukmin wis. Wa amma ana pun maku utawi wong lam yaqdir kang ora kuwasa sapa man. Adapun orang yang tidak mampu ala nututi ing atase ngucap untuk mengucapkan syahadat falaisa mongko ora ana iku fi haqqi ing dalam hakimat apa dalika mongko khilaf bisu ya dekne kafir mlebu Islam bisu gak iso maca syahadat yo wis cukup di dalam hatinya tasbih sudah dianggap iqrar ya ora sampe ngene wis ora usah cukup artinya tasbih tambah repot ngene-ngene barang ya. Ya Allah. Malah dan kitab ya Allah Taufatul Murid wong itu lek kate mlebu Islam ndak oleh dipinarak monggo pinarak di teh malah itu nek cara Imam Bajuri dosa pindho. Dadi lek ana wong aku temu dosa yo ngade-ngade kan ayo saja gak oleh dipinarak yen kula tak ganti klambise ya ora oleh dosa pindho malah boleh menunda-nunda orang untuk masuk dari baru sama tinggalin jeneng tiba nongi mati. Malah cara Taufatul Murid teroleh. Atau sama iso buka di Asia Bajuri Sifatul Qorib. Dek bab mandi. Kayak Imam Bajuri ngelebokno bakene ane dek bab mandi. Bu juntrunge opo lah. Allah. Falaisa fi haqi itu dalam haqi man lam yakdir. Apa dalil? Wa ala kulli qaulin. Wa ala kulli qaulin iku tetep ing atase saben-saben qaul min hadzal aqwali saking ikilah pira-pira qaul annal imana utawi setune iman iku makhlukun makhluk ya iman itu makhluk. Liana karana setune iman iku firul abdil makhluki penggawane kawula kan makhluk. Wa annahu lan satune Allah taala iku ghaniyun semuge amma saking perkara siwa husulane Allah wallahu a'lam bissawab.